Bakul ula mbok gem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Eh. Kowe iki ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nek kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa kae Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae, kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Kijo. Bakul ula mbok gem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulung dereng pakoh legane. Wes. Wah, mati aku nak grotono. Kowe ngopo? Eh. Kowe ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngonoke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor kuwi mbleset nang jero bumi. Ayo, ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Wis bablas adoh ora. Ngono pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kuwi men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wasikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Hah? Aku ora ngunak-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndorowati wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi malan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Ndekno nek nang omah bojone dikeplaki. Nang mungso wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyar ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Ngene iki mula aja sok ngendheh karo kawula cilik, aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula, kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana telung kedheping netra glindhing saka kursimu kowe. Waduh, aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngeyel. Iki aku wis ngawur. Oh, sorry sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus lima sada karo Pandhawa, oh. Taunana windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampeyan. Sampeyan niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampeyan wau ngajeni kula napa? Sampeyan wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampeyan ngunekke kula gedhi bal 27, wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampeyan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gosek, Gosek. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 27. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki mung batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone jepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gur. Tak mut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedhi bal 27. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Ha Rama bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunek-unekke karo Baladewa. Mas, sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki bapak gojek karo simbok. Nek Gojek kebablasan bapak telat. Anjendel neng jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wow. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa diundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik gong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Wah, dalah ayo. Menyang endi papane moneter kadegdayan? Manut metu jaba. Lho wis ken biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi papane neter kadegdayan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah talahe kalih kula ora karo Bagong, padha gedene Jinun. Ayo, metu jaba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petruk. Truk engko nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petruk kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung oyak-oyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku apa? Nek kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep mrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang Kelurahan Hargomulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo aku sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anu to, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean meneng mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ketaman pegeblok apa piye? Lho, negaraku ketaman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekke nang negara Ndorowati. Oke, ayo rono. Lho, Aku lagi tekan kene sawetara, kok dadak kembali. Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku mung ngurok. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, eh. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsuh kok diuripke. Weh, ora nganggo diuripke barang to? Ora. Waduh cilaka mongko aku ki nek ora diuripke ora urip. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora diuripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah ora terang. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku dara bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok isih mikir rek. Wah. Ning alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, meng rek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk neng kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petruk nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndorone kula sedaya nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wontene ming dak maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndoro danaku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorono kula sedewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndapa. Nek ora tak kandhani Petruk iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih karang kula niku Petruk iki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung ngantian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih. Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nal. Nggih atos-atos. Engko kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-nan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Pareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ana ora tak elekke nyemelangi tenan nek Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ro ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Pelit-pelit banget. Ndara sesuk nek ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh, semayani. Kesuwen, Bung. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah, lali aku ya ngapura ya. Karang kuwi kulino, aku ki paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom niku lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki, teng kok teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun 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 pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Nek asline. Lho, disunambun. Ah, kene ta. Ah, pecat kowe. Kowe ngerti aku ora? Iki Lurah Bagong. Ah, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo aku 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae Werkudara apa memper kae? Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula wonten paring dawuh, kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara, piye? Si abdi ingkang tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwih-luwih. Nggonmu bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Sada. Lambarono manembah marang pangwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug munggah ing sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu. Kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada. Dimas kadangipun Kakang, nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk nriki ngestaken dawuh. Semono uga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung seba. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong ayo mulih le. Ya ayo iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu, padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Kula ora bakal bali. Lho Petruk nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dheke mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan ki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe anak-anak Pandhawa piye? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Heeh. Ah terus nek wis Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bawah ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa ki, oh, lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Nggunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya, lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arepa bayi ning kae digdaya, nek wis nesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki anu mati ki dipetong telung perkara. Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh Bebener labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Anu utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndrantasena, Ndrangarkaca, Ndrantarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalahe apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngembe karo aku kok. Bagong ki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, heeh, dasare bener. Heeh. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawil aku asikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Heeh. Tenan lho. Ah, tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawil aku asikate. Ya, ning tenan lho. Ah, rasa kuwatir pokoke. Bekti kula nggih Den, ya tatompa Truk. Pangestuku tampanana nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura? Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Siwa Mandura, kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa aku mak penjelut ngono. Waduh, Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Aja omong-omongan sik. Ngono nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Ning nek waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mrika kalih mriki mesti benten. Mrika digawe-gawe versi mrika, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak, bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada, arnggo tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme nduwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanang panumane jajaran sukertane bawono Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik. Ngancik baliya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke, ayo Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku mbelani bapak, ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Ning Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werja, ora nguna-unake kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk nun. Nek tak pitu-pitu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir kok nglanahke Petruk. Rada penak ya wetengku, Truk. Wis penak. Wis mari ngentut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dapur ora ngentut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike, kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurarane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Weling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Weh, nggih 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 nggih. Dadi Kakang Garuda nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garuda wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, oke, wis ngono ya. Wah, gleleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Si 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 si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula le ngundang piye? Kula ora ngerti ya napa-napa. Si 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 si, si terus tak nampani sepret. Iya. Bagong ki ora senengane kok ya. Wih lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya nggih. Atos-atos ya. Ngopo Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora di tak undang ora mara, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo truk semangat 4 5 3. Galuh kae genderane. Iya. Kumlebet tangawe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih argae cintrakamu truk. Heeh, diwaneni. Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arep kowe. Ya, ngono ya, Kak. Kata Dyang Gathotkaca tinon mapak tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta Maneher. Parta Maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Oh. Ndara Gathotkaca, iya Petruk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Petruk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasah kowean gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gathotkaca, Petruk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gathotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk. Ing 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 Kok ora nganggo cakepan ta? Meneng wae ta. Mak teratap ati kula. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa e. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha niku wong tuwa aja. Ati kula kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Lho atiku. Sampeyan cilik tak ithik-ithik. Sampeyan niku mbiyen jaman dijedihe teng Kawah Candradimuka, sapa sing ngetutke kula? Ora ana sing wani kejak Kawah Candradimuka kejaba ming Petruk, mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten. Ngoten, mang pateni. Mang botol sirah kula. Ah, ndasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase, Truk ya. Kula niku lara ati tenan karo sampeyan. Lara ati kula. Ngomong mang pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wis cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu ndangu kalih kula. Petro. Lho iki Petro wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek baterene. Iya, iya. Sing mateni sapa Petro? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak pethoke? Yakin ngonten niku kahanane. Piye, sukses to? Edane. Parungake saka kono kaya ketoprak, ketoprak dengkulmu kowe ora. Nangise jan jos tenan. Heeh. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso, ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Edan Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu Petra kok wis mati. Nggih, batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak darani ngece. Aku arep Kok sikut lho kok kowe. Ora anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yung sesinoman ngeterke. Heeh, sprek. Apa? Sprek. Sprek-sprek. Sprek ora. Jantem aja kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Heeh. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Heeh. Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki piye maksudnya? Didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ora sah, Truk. Weh, nyambut sikinan gawe siji gawe kabeh. Apa, Truk? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati, mati utama. Ah, telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbelani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Heeh. Truk. Antarja ki ampuh, ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Heeh. Kowe wani ro Ndara Antarja, Ndara Antarja merem ngampet-ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ora goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe rung merem ulane rung metu. Nek arep ngematke ulane entuk entuk ora masalah. Wah, cilaka iki, Truk. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna, ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Ha sing nyemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo, ula sendok iki kae sego goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Heeh, ula apa? Ula porok. Ula porok, ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya, iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antarja. Antarja isin winang bebarang. Heeh. Karo teka-teka ya, Truk. Ah dinteni, dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Kowe? Heeh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku, Truk, kowe nek omong ngono kuwi iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nek teko tak adepane ya, Truk. Ya, hati-hati lho, Gong. Keperanggul mungging ayuda wapak bawat nyobentar bawat nyobentar ong ong ira wang wang ong. Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Heeh, nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? Oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk, goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku, aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah, kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omong nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini, tak kepruk watu ndasmu sik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ngono ora ana, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku, iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk, aku krungu. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku mangkel-mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadak disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak ora percaya. Stasiun Tugu. Petruk ora ana, ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho lho, tangane kok ngalang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak Tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek mung dibonto ora dibonto sikile, ha nek cangkeme isih bengok-bengok, yo tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, apa? Petro kakangku. Iya. Petro iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petro lara kowe tak keroki, tak sontekke men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu arep karo Petro kancamu. Ki Lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur mlosoh awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan ya. Anggo ngomong ndasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas. Ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane mung Antarja karo Antaboga. Lho. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tawedene apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau momong. Bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, apa? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karepmu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Suntan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, gareng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa kae Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae, kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Kijo. Bakul ula mbok gem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kaya setan. Arep mbok piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulung dening Bagong legane ati. Wes. Wah, mati ya. Aku ora gelem ana. Eh. Kok iki ngopo? Ilang e, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kok ya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngonoke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor kuwi mbleset nang jero bumi. Ayo, ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ngono pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kuwi men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku nek omong karo kowe jane males lho, Gong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ya ora apa-apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Wih lah, Gong. Apa? Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jathilan ngono kok udu. Ha sing ndi to kae lho? Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto, Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragota. Ah, Pragota tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya.